sing kowe. Kebun. Persiapan sedulurnya hari raya haji, hari raya Idul Adha. Di ngerendang nih pas iki. Di sing kowe. Kebun. Malah neng kene pula. Ngapain neng kene iki? Iki mek klopo iki kan dilune lebaran haji. Kacau malah dolanan klopo kaya ngono iku. Nek klopo iki arek nggih ngrendang. Malah nibani bathuk iki. Hah, kena apa bathukku? Ora kena apa-apa kok bathuk ditekoni. Hah. Asing tenan ah. Iki ora apa-apa. Aku nang kono peto mek yang mau. Waktu maghrib. Nang kono peto mek yang. Oh, aku lewatmu diceluk meneh. Tomeyang? Iya, aku diceluk lewat. Iya lho Tomeyang kan? Tomeyang. Oh. Iya wes terus. Nah, aku lewat. Mas. Sini dulu kau omongi. Iya, sampai niku diceluk mek Tomeyang. Aku diceluk mek Tomeyang mau. Aneh-aneh. Mas, sini. Iya. Nah, terus ngono. Omongnya Tomeyang. Iya omongnya Tomeyang lah. Tomeyang sing nyeluk aku. Omongin dia arek munggah haji. Iya. Omongin Tomeyang arek munggah haji. Munggah haji? Tomeyang munggah haji? Ya, Tomeyang. Iki kadhe ngomong kok. Iya iku sing tak omong mau Tomeyang munggah haji. Tomeyang sing arek munggah haji. Petok mbek aku mau. Kita ndelok doa rono. Lah iki pasti salah krungu iki. Oh, jelas ngaku kok. Mana mungkin lah Tomeyang iku arek munggah haji. Nah. Ya ngene lah. Aku iki sengaja iki nggo peci aku. Arek salat Jumat. Woi, apa hubungannya kambek salat Jumat? Gak percaya ki. Biyen aku waktu ngaji omongin nek wong salat Jumat 40 hari gak ketinggalan, serupa kambek haji. Mulakno mangkop celuk aku Pak Haji. Pas iki Jumat sing terakhir rungokke. Nah, iya, iku kan maksud iku pahalae. Bukan berarti sampai niku harus diceluk Pak Haji. Biar aku ngaji ngono, omongnya pahalae serupa mbek haji. 40 kali kita salat. Sing penting iki, saiki kita arek mastikin iki. Memang bener enggak si Tomeyang iku arek munggah haji. Sing jelasnya kita pastikin yuk Tomeyang iku munggah haji enggak yuk. Kita takoni. Ya iku sing tak omong mau. Wis lah yuk kita golek Tomeyang sik yuk. Nek gak ngono kita golek yuk Tomeyang yuk. Kita goleki. Yuk kita golek Tomeyang, kita masukin kita goleki. Yuk. Ayo lah ikut Tomeyang iki. Alah. Oh, rupanya pada ngumpul di sini. Tapi Tomeyang iki. Iya kan iku tak omong Tomeyang mau. Didelok kan Tomeyang iki. Iya, kamu aku ngomongnya Tomeyang. Oh percaya nek diomong iki Tomeyang. Ini ada Tomeyang. Memang tak omong mau ikut Tomeyang. Tomeyang kan? Ini ada apa? Iya. Weh, saiki tekoni dhewe sampean niku. Tekoni dhewe. Ngomongin pas gulali sampai niku kemarin munggah haji. Lah siapa mau naik haji? Hah? Uang dari mana? Iku apane sing iku? Ini lagi sosokan merengkel nek diomongi. Sampeyan sing merengkel. Uang dari mana? Kok naik haji? Jadi ku sampai niku tanggal piro berangkat munggah haji mengko? Wis meneng. Siapa yang berangkat? Nah, iku apane sing iku? Kita lah kau.
Siapa yang mau berangkat haji? Ada-ada aja. Oh, omongnya Mas Gulali mau sampean dirungokke. Siapa yang mau naik haji? Orang nggak punya apa-apa kok haji. Jadi gini yo. Nah, aku iku nggak mau ngaji nggak apa-apa lah. Haji lagi. Aku pernah ngaji, ku omongi Pak Guru ngaji. Nah, Terus menang kowe. dia nggak siapa sih ngomong? Nggak ada ngomong dia. Nek kita iki sholat Jumat 40 kali ae. Rupo iku sampe Pak Haji. Aduh, nggak ada hubungannya itu sama aku naik haji nggak ada. Ngomongnya serupo Aku orang ngomong. Jadi mengko sampai nih munggah haji sik ning kono urung jadi haji. Aduh, haji lagi. Siapa yang mau naik haji? Yo enggak percaya. Gini yo. Aku sholat Jumat tinggal sisuk sekali meneh. Aku jadi haji. Terserah haji. Ku bilang sama dia tadi, hari raya haji itu tanggal 27. Tapi raya hajine iku tanggal 27 iku. Dina Rebo. Itu ku bilang tadi. Itu sing ngomong malu. Sama mana ini? Nggak ada ngomong pun. Untuk apa itu kok ngambil kelapa? Hari rendang dina Rebo kok rendang. Rebo Kamis hak. Semua iku lah engko aku wis jadi haji. Haji lagi. Terserah kau lah. Wah, berarti sampai nih sing urung haji. Mangko si Tom yang bali teko meja Pak Haji. Aku dino Jumat mangko medun teko masjid Pak Haji. Haji kepala kamu. Aku enggak pakai iki meneh, enggak pakai belangkon meneh aku. Apa terserah kau? Pakai iki lah aku nggo. Mau pakai apa terserah kau? Pak Haji. Kowe iku ora ngopo-opo ki. Kurangno iku. Salat Jumat 40 kali wae. Haji terus. Krono kowe aku iki lho. Sama mana ini? Tapi nang pakai belangkon lho. Daripada pakai iki. Oh, jenenge Pak Haji harus pakai iki lah. Pak Haji terus kampung itu. Sampai ku apa itu? Sama mana ini? Wes sampeyan iki Pak Haji. Kacau. Piye meneh iki?